Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi kembali. Emang celok-celok wis apa? Iya, Mas. Yuk Rana nek pengen Rana buat ibu. Apa masak ngene pucare? Gak, Nduk. Engko ae. Apa blonjo? Ndek ingi iki lho Tan ya tak critani. Ndek ingi entan nak wis sayur bayem lah yo. Mbak Indah ki kan ndek ingi ceritane ngene. Bu, aku pengen sayur gethek Bu, kates kayak indah sampai kepala karo apa ceker. Berubah. Gak sido Bu, request ku ganti jangan mener ambek sambal panggang ambek gawekno bakwan jagung. Lah aku ndek ingi wes sih. Dah yuk gak apa-apa lah kan aku urung ya sida lah. Jadine yo mener ah. Lek Susi mang cerita, aku nek nyayur mener nganggo beras ta Mbak Winuk buket. Tapi kudu langsung habis ngono. Tak pepe pemirsa. Lah piye wong udan deres sih lho. Sama sampai kebes jerone to. Wangin rek yo nduk ya. Terus kejadian mau bengi to. Ibu kan pas siwut ngono jam 1:30-an. Mak grobiak apa jebule iki? Apa cah jebule iki lho nduk tongkatnya nenek sihir iki lho. Kan ngene lah saiki bayangno ya. Ngene tuh seblok. Oh, bayangno. Oh, nek gak roh hak darani mbah apa? Tongkatmu lho, tongkat nenek sihir glempang. Ayo nang Mbak Nana golek sesuatu. Saya tak ngetakno mantarnya. Gue tak ngetakno mantar. Makja, oh iya ada informasi, Makja mah isuk-isuk rene. Informasi. Hari ini ada yang bancaan 2. Sopo e? Dianik karo Mbah Nah. Masake kan pesen gone Bu Nurul. Makja sing masak. Tapi engkau tak bencana Bu. Ya insyaallah ya gak arep-arep ndoke mbok blorok ora. Tapi tetap masak. Mbak Indah pengen sayur menir ambek bakwan jagung sambil panggangnya dipenyet-nyet. Intan tetap cao. Jelas. Cao golek dhewe apa cao tumbas? Tak tumbas nama Mbak Lina. Enggak. Cao kan ibu biasanya tuku cincang ndek ini. Ning aku kan tuku cincang digawe dhewe kok adem terus diirisi. Iya enggak dhewe ae. Iki langsung jus ya? Iya, Jus. kan repotnya panas. Walah kaos dalam ketok kaos dalamnya. Wes. Kok ning kursi kono sik lho, Dok? Kok ning meja kono sing nggone Bunda ndi? Jus. Ki ndek ingi walah pemirsa udan deres. Udan deres. Ning ndi ora? Oga. Pas Dek sampean, Dek. Gede Bunda 1. Gone Bunda 1 Iki Kurang sithik, iya kurang sithik dudohe klopo cah. Iki gone Bunda. Ya, sama-sama Bunda. Mas apa enggak? Ini. Tulung ndok gawakno menjero ndok Tan. Ditata nang jero ya. Nek iki tak ewangi nggawa sing iki. Masak patin. Intan pengen patin iki. Mau. Ki ayame tak umbahane. Enggak mau. Ayame dimasak sesuk dadi wis duwe ayam. Tak masakno jangan ireng apa soto sesuk? Enggak mau kalau foto tidak. Soto mah. Tak resikane ayame. Semangka. Cuma pamane glundung ayo pecah to, Nduk. Kene lo ditata ning tampah apa ning lengser? Apa Iki lho. Nah, cukono lengser to lho.
jagungnya. Tempenya kan rong mateng. Ini Nah. Dipapat. Hati-hati nek pecah. tempenya kene yo. Heeh. Mbah, pemirsa apa mengatasi watuk dan pilek. Intan yo flu, padahal ora tak es lho. Ada aku belum. Lagi kudu flu yo nduk ya trae ya. Ngono ki yo mbek disebut teh kuwi apa? Ini jagung pemirsa. Aku ndak mau kue melon bakli. Bakli nganggo masker. Iya. Dekne wonge pilek padha. Pilek aku. padha ae piye. Ki jagung. Ayame karek ngumbah Ibu. Jadi kan wis stok resik. Lho mbok ganti ayam lho, ayam jadi kok ning kursi lah pemirsa. Ngono kek yo nek netes sak yo piye. Wes entek. Ya wes lah. Tak dolek kene sik. Wes. Tak resikane, guys. Wes tempene tak kek kene. Mbok dolekno hampir mateng tempene. Gak usah tuku mbak nanah sesuk. Ya tumbas lah kuwi kan engko sore ditepungi kan enak to nduk ditepungi nganggo bakwan. Bakwan jagung terus iki dipenyet wae. Sayur bayem. Iki Nyambel, ya ora kuwi mang susuk. Dadi pas blonjone pas hari ini. Kan 99 ditambahi kuwi apa Royco dadi pas 100. Ngono. Apa? Mbah, aku ya bingung. Iki mang bareng anu apa jenenge? Mainan. Iki lho Mbah Yi ngene. Aku ndelok leh lapi nganggo tisu basah ngono. Keringet kene iki lho ning perutnya nek keringete. Nggih, terus cerita-cerita iki mang. Intan nek gak gelem rene leh ngono. Duka niku nembe golek wangsit aku ngono. Aku mainan iku lho FF mainan. Anu, Intan lagi merenung. Mainan Dadi FF. iya, dadi CEO giok kaca dari dinasti Iki punya ibu ya? Pin Pong, Ibu. Ya. Punya Intan. Mainan FF. Engko bengi ganti ya nduk rukoe aja nganggo sing kuwi ya. Mainan pep sing piye lah. Kayak Fire ngono, perang-perangan ngono. Kayak ngene sera lho. Nganggo rukoh sing ku lho adem. Cek duwe rukoh pira intene? Ijek ning omah sing baru ijek 2 le. Sing 2 tak kasihno. Kemarin ada pemirsa sing Bu, anu ada rukoh yang masih baru apa sing masih layak. Terus tak kirimno. Semoga bermanfaat ya. Apa? Wis entek. Boleh nyelebokno ya. Adek rambutnya mek njuwegrek kok tarangan piting. Tangku bodek ngene kono kuwi. Ayo di anu di kuwi wes nganu. Korsine mbladus engko ya. Bedus apa ya? Mbledus sih warnane dadi mangkak. Oh, mangka. Iya. Wes dolanan mobil. Rambutnya ra nduk dingin to. Mainan FF, guys. Wis kering. Dadi mbledus ah. Kering. Intan nduk sebelah ndi aku ngangkat ndi. Bu wis kering ki. Insyaallah wes. Ya, bismillah. Iya. Duh. Sesuk gak usah ditok maneh ya. Lah nek kudanan Dek, Dok. Hati-hati. Hati-hati. Kene. Op. Iya. Es. Panas tetep po. Kuase ning ndi, Duk? Dinggo ngresiki sing sela-sela niku lho, Duk. Sela-sela ngono-ngono iki kan debu-debu ya. Paling ning karaoke ku. Dedek ning karaoke ku.
siap ora. Iya, coba tak golekane. Nggo sing sela-sela ngene iki lho, nggo ngene-ngene iki lho. Mainan FF dulu. Dijukukno kuas cah. Terima kasih ya, Dok ya. Buat makan apa buat juga sore pun. Dikandani ceritane kan hari ini Ibu ape masak kates tak bumbu ireng. Mbak Indah langsung WA. Berubah Bu, ojo sido masak kuwi. Mangkane mang ayame tak resiki sesuk kena digawe soto. Aku soto emas. Enak cah, Dok. Lah tak masak apa? Iku lho apa jumene? Apa iwake dikecapi ngono lho. Ayame diiris-iris cilik, terus dikecapi, dicampur karo tahu. Dikecap di kuah saiki. Berarti ya semur iwak pitik no? Ngono. Ya wes oke. Iki lho, Dek. Amat ya. Nah, Gegerku keluar paling pengen. iya menawa. Bunda ya wes. Nah, nek wis wayahe ya, Nduk, wis wayahe. Perempuan kan mesti mengalami masa depan, masa haid atau menstruasi 1 bulan sekali toh. Nah, nek wayahe yuk. Wayahe lho. Mango, aku engko perono. Mbak Indah. Engko aku perono ngetero kuninge Intan. Nah, wes. Engkane Dek iki wis ayo jangan apa ya? Menir wis. Iya, lah sing sebelah kan urung, Lho. Nah, Somben dianu, Nduk, dimomilek, Nduk. kok Mbak Sila? Iya, minta tolong Pak Silo sok dimomilek. Jupuk lah busane. Ini satu. Terus kegiatan puasa kan orang masak tau dari awan. Kegiatannya kan Tan, kita sama Tan. Nek tak dene. Kita sama Tan. Punyamu. Ibu, aku enak tembus di mana tuh? Gajah. Gajah. Gajah Bojonegoro. Aku ya punya nih. Itu juga dari Gajah Bojonegoro. Kemarin Mbak Indah juga dari Gajah Bojonegoro ya. Katanya mau buka cabang di Cepu entah kapan. Sopo? Ya itu Gajah. Sing giok ijone ibu tak delikno. Batu giok. Giok ijo peninggalan dinasti Pin Ming. Wes ngene iki nek bengi iki ndelok iki. Drakor, dracin, melolo, short apa iku? Bersih ta, Dok? Hiburan iki pemirsa ndelok sediluk-sediluk ya. Kadang langsung ngono. Delok kuwi. Ndelok apa bengi nduk ya. Ndek cek ketap-ketip kadang iki. Pon sapi sasi. Iya, sik pinjem. Lah nek siji mbok bersihi lho iki kan gak kena kan. Wis ngene iki trae rupane ngene lah ya. Itu ya esuk si mau milek. Ini Dok. Lu ki istirahat Dok, bate Dok. Istirahat. Wes pasang karek kurang siji Dok ta. Karek kurang siji. Rasane Sabar. Oke, minyak kayu putih gegere nya. Karek kurang siji wes. Wes bar kita tinggal istirahat. Sing ngurusi kumban Ibu apa Inten sing mepe? Tak syuting. Oh iya. Kumbane tapi mau sak wiprit iki. Tidak apa-apa. So, nangi pemirsa ngeres kata-kata umbah. Oke.
Oke, terima kasih internet. Selamat menunaikan ibadah puasa, ya. Ini memasuki hari ke-10. Semoga di hari yang ke-10 ini paringi kelancaran, paringi awake sehat. Yut, nyoteng Intan. Wis tang istirahat, istrikonan ya wis beres, wis gene istrikonan. Lah ngono, Dok. Alon-alon nek narik soalnya nek mbok tarik buanter wediku kan apa nek ngarani suwek. Nah, oke. Wes karek mbok adahi to? Karek mbok adahi to? Urung nanti kae. Urung. Duh, kuwi mah berarti pertama kuwi celimut musik sing mbok keringno. Terus lagi liyane. Wis. Wis. Ben garing ki. Nek panas kok. Garing-garing. Nduk, awakmu kena enek sing warnane ijo wis diumbah ibu nek gak mbok nggo le, Nduk. Mah, aku seneng iki. Kok amen iku wae. Mah pengen iki. Koyok gak ganti kemul le wong yo duwe cah. Mah, Tak dono piye kok kemulem ning lemari. mah aku pengen kae. Ngono kuwi kok 3 dina ambune jirine kecut, Bu, ambune kecut. Padahal ya ora kecut diumbah. Tapi tak kongkon ganti kok ora gelem. Tak ganti sing ijo, tak jupukno. Kuwi genten dilipet. Oga, pengen kuwi. Wis nanti jupuk. Pengen kuwi. Ya wis nanti jupuk. Ya wis nanti tutup ae. Rene ditutup. Aku pengen kuwi. Iya ya lungguh ditutup sik. Lungguh kene lho, lungguh kene lho. Iya wis asine ben mendek sik. Rene lungguh rene tak. Nang kono ketok tempat sampah. Enek tempat sampah. Ora. Iki lho, iku lho tempat sampah sing iki lho. Kene lho lungguh kene lho. Iki. Kene lho, lha kuwi ya tempat sampah. Kene lungguh ning kene wis. Wis entuk 2 menit. Nggih pun pemirsa, demikian cerita hari ini. Ki mang jirene Mbak Indah awan ape rene. Dinteni yo urung rene paling yo jek sibuk. Nek gak ngono yo kinara bubuk. Wangi ambune. Jere pemirsa, angger eling kolak ndek iki. Kula angger eling Intan ndek wingi ngolak. Bu, iki dicemplungno Ibu. Aku yo heeh yo aku ora fokus, Dok. Aku ki fokus HP niki tak deleh ning gone tripod leh yo. Aku yo muni heeh. Bareng ngono mbok lebokno ning gone jero kolak. Ora apa-apa, Dok. Ya. Aku mbok senani. Ora iki engko masak ngono kuwi meneh karo gawe apa jenenge Tapi yo engko cao. Salah neh. Ora salah sing salah Ibu. Ibu kan muni ngono tapi Ibu ora ngingeti, ora fokus bumbune iki ora mbok lebokno ning sayur tapi mbok lebokno ning kolak. Ya sibuk sing kliru. Nggih pemirsa, wis pokoke menungso kan panggone salah, panggone kilap seumpama nek kata-kata sing boten berkenan, mungkin tingkah laku dari kami yang membuat jenengan sakit hati. Kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga di bulan suci Ramadan ini bulan penuh pengampunan, bulan penuh keberkahan, bulan penuh keindahan nggih. Mugi-mugi paringi lancar ibadah puasa. Nggih pun pamit dulu nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Kami pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Dekne sampe nang ngene kumbane pemirsa. Ora usah tak syuting ya pas ngene kumban ya. Oke, cus dulu ngene, Dok. Sip. Aja jempale mendhuwur ala. Tak golek ini. Ya, tak golek batinku. Yo sendiri. Lah. Wes, lah Bu, tak pepene Ibu. Mah, aku wae. Lah. Dipepekno Ibu kok emoh. Lho, wes rondok garing ya, sepet ya. Tapi ojo sik ben panas. Walah, agihe putrine tan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. 8. 4, 5, 6, 7,
8. Oh. Ki yo. Yumarni. Yumarni. Terus enek Mbah Kemi. Loh. Enek sapa jenenge ki Makjah. Intan. Ibu. Gak oleh ya. Ya sampai 100 dulu. Wes.